kula enten ping 4 aku nggahno aku celuken aku nggahno. Tambene wong aku lagi teko kok sok. Mbak Lucy. Wah. Hebat. Penampilannya lain daripada yang lain. Saking Dik, saking pengene nyanyi SMS aku enek ping 5. Aku enggak krasa Pak Eko ngomong ngono aku enggak aku celuken aku ning cedhak pager ning. Enten nek ping gangsal. Adu-adu. Asline kula wong ngene. Ayo ndang Pak Eko. Alah ora usah ngono. Saya sumpah enten gangsal SMS. Yo aku ning cedhak pager celuken ndang undangan. Aku seneng nyanyi lesu. Saking pengene nyanyi. Ngene lho, Mbak. Mbak Prombo. Saking pengene nyanyi niku. Ngene, Mbak, sampean ora usah nganggep gurem ceker. Lah, budi niku budi. Iki lho, tontonan budi lho. Kongkang mangungkung jroning leng. Ngeten lho Mas, kula niku sekali-kali pengen ningali kanca-kanca Oh iya. alah asline nggih mboten SMS kula enek 5. Jenenge tali silaturahmi iki sing kaya ngene iki lho Pak Do. Iya, iya. Kancane nyambut gawe ya ditunggoni. Yo, Pak, Masa iya, kok mulih, masa kaya piye tetep Pak Do sing Jakarta kan ya, Pak. Tak antem. Dik, tak antem. Bener-bener. Iki disoting karo Mas Aji Entertainment. Nggih, Nah, ya Allah, piye sesuk metu isin lho. Ora masalah. Peh, masuk sesuk ben nak nyinden macam ini lho, masuk. Apik. Marem kowe, marem. Barang aslinya ya masuk. Apik lah sine, Mbak. Ya, Apik asline. Hei, saya enggak yo bikini. Decel. Pecetok. Asline SMS kan unggahne arek pamer jin. Iya, iya. Piye? Sesuk aku turun, sesuk aku tak gerok ora katokan. Aja, kok ISIS malahan aja.